jeneng piyayi kakung wis ganteng-ganteng yo tiang kakung niki yo sarungan kokonan songkokan kuplukan wis model ngono aku weruh ora kepingin. Mriki impun sami vaksin ping pinten? Ping kalih. Wonten sing ping 3. Banter temen. Wong aku juga nembe ping kalih arep ping 3 aku ora wani, Bu. Ora wani niku disuntik nang bolongan kuwi ora kuwe. Nang bolongan niku mboten niku. Seorang perempuan kok bermake up salat Idul Fitri di masjid niku ndak memenuhi syarat wong wedok salat teng masjid. Salat teng masjid Idul Fitri. Maka yang pertama dengan tanpa make up. Yang kedua berpakaian rapi tapi tidak berlebihan. Kadang kan malah ono saben tahun mesti mukenai hanyar. Sing dipilih mukenai sing berumbai-rumbai, mukenai sing bordiran, antuke salat sampai kedengal-dengal. Lu kabeten bordir wingking. Dan yang ketiga, boleh wong wedok salat Idul Fitri di masjid asalkan ora lenjean, ora kemayu kemenye. Mau ngimami sholat benembe rampung ngimami mereka sudah rudar mukena. Mau ngimami benembe badai khutbah mereka sepoto selfie ping pitu likur gamel caption tenggene story WhatsApp habis sholat Idul Fitri nih besti. Kan nih kusing diwastani lenjean. Kecuali setelah sholat Idul Fitri kondur dalem jenengan mau ganti baju burkat rangkep telu dinggo kabeh boleh ngarep nganggo celak bedak gincu sampai dempulan kandele telung senti boleh. Ini hanya ketika aturan syarat sholat di masjid. Kenapa berbeda dengan piyayi kakung? Nggih, karena piyayi kakung sholat Idul Fitri di masjid justru dianjurkan dengan berwibawa, gagah, ganteng, bahkan pakai wewangian. Soale wong lanang, sak ganteng-ganteng piyayi kakung yo, modele yo sarung palingnya BHS. Niku wis paling pol mentok, sarung paling berkualitas dan paling modis bagi tiang kakung. Syukur iso ketuku GBHS wong atlas ya alhamdulillah wadimur ya oke sarung gajah ngenduk ya ditompok gak dadi masalah jene wong kakung niku. Masya Allah si mandan mending Idul Fitri iso tuku sarung anyar. Kadang-kadang sarung ronge upi tulas merek anu sok beker motor sing mentul-mentul alias ngepir. Mawon yo ora dadi masalah. Wong kakung niku gak pernah kaken werna masalah berpakaian. Sampai-sampai baju 2017 bodo ya si dinggo 2022. Bahkan bajune malah multifungsi. Singgo takziah, hajatan, kondangan, jumatan, RT-an, sampai adol pitik karing pasar klambine iku. Mawon. Menesi gambar partai. Si mandan mending gambar partai kadang-kadang gambar obat semprot. Jeneng piyayi kakung. Wis ganteng-ganteng yo tiang kakung. Niki yo sarungan, kokonan, songkokan, kuplukan. Wis model ngono aku weruh ora kepingin. Saat
sajane wau kula niate ngantuke ngaji niku badhe kali lenggah. Soale nek ngadeg niku biasane tambah lenjeh, Bu. Ketemu utuh kan. Arab jagong yo sing wingi ora weruh raine mumpuni. Arab ngadeg yo panas banget ngene iki. Sampai perih matane aku, Bu. Keringete mlebu mata kabeh. Ya Allah. Ora apa-apa nikmat luar biasa. Untung amplope durung diwekno aku. Nek amplope durung diwekno aku kan kerso njaluk tambahan ngono. Mergo rekoso ngiring aja ning ngene Bandungan. Mboten-mboten guyonan-guyonan Pak Panitia. Ngapunten kula seneng guyonan. Tak rada mundur dhisik selesai mambu bakaran kulit. Nggih nggih bulura. Kula niki jumeneng wonten ngasane jenengan. Shalawat ala Nabi Muhammad. Kembali malih wau tekan napa ya dadi kelalen aku. Kok tulang rusuk. Oh iya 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 ya. Setin-setinan jarene. Nggih, kita bayi nembe lahir sak niki mula Syawal diwastani kedah meningkat. Meningkat apanya? Meningkat ibadahnya. Tak tanglet niki kali bayi Bandungan. Bu. Sebelah kanan. Assalamualaikum. Sawek sami poso Syawal napa mboten? Mboten napa dereng? Dereng napa mboten? Nek mboten berarti jan blas ora niatan. Nek dereng ada dua kemungkinan. Dereng niku berarti kan alias durung dilakoni tapi niat. Ngeten nggih? Sebelah kiri. Bu. Oh, yang belakang sana sampai di papringan. Assalamualaikum. Iya, masih sadar? Alhamdulillah, ketuman senek napa mboten? Ra ketuman senek? Mula mangkate sing kasih. Sing ra ketuman senek, muga-muga rezekine tetep barokah. Nggih pangapunten Bu kula makili panitia, nek ndamel senek sampai wonan ya pengajiane ora bati. Lemang pengajian digolet batine ya mboten. Lho nek ndamel senek sampai wonan nggih pangapunten sangat panitia menika hanya sekedar apalah daya tangan memeluk gunung. Dados pangapunten jenengan jumeneng ngadeg kepanasan ra keduman senek meneh. Moga-moga diparingi sehat walafiat. Tenggene sarah riyadus solihin dijelasaken. Meja teng dalemin jenengan kok gak pernah kosong alias isi jajan daharan. Ora ketang setoples Bu. Niku mbuh Syawal mbuh boten bulan Syawal. Niku meja ampun ngantos kosong. Dados minimal onten satu toples isi daharan tapi diniatkan untuk nyuguh tamu. Ono sing mertamu entah boten nonton sing mertamu, maka yang datang ke rumah jenengan adalah malaikat rahmat mertamu teng dalem jenengan dengan memberikan keberkahan karo sing nyuguh daharan. Masya Allah yang cerita ngono tok merinding aku. Saestu lho Bu. Dados nek wulan Syawal kan ya otomatis jajane tesi kathah. Ibu nggih. Nggih tas oh turah-turah ya Allah. Sampai turah-turah ki kaya ora ana sing mertamu. Saking katahe sampai turah-turah berarti pun siap panci. Pantesan wingi pas Ramadan akhir 10 malam terakhir Ramadan niku masjide sepi longko sing traweh. Mergo sibuk do gawe daharan lan sibuk padha nglakoni tawaf ning pasar. Lah tumbas
Soal niki mboten damel, Bu. Niku lah kaya napa Syawal ben-ben Syawal saat niki wis rada kurang, Bu. Kurang semangat. Mergo napa? Ngapunten Pak Lurah Pak Camat. Dados saat niki dahara niku tumbas. Dados jajane tenggene gubuke kula kali jajan teng dalem njenengan niku saged padha, Bu. Lah kula tumbas astor njenengan nggih tumbas astor. Kula tumbas nastar njenengan nggih tumbas nastar. Jek kula tumbas wafer nggih njenengan tumbas wafer. Lah berarti kan jajane padha. Lah ketika kula ngendong tanggene dalem njenengan ya ora kepingin wong jajane padha. Benten kan kali jaman sengien ya tape ya sagon ya satu untir-untir akar kelapa ager-ager puding sakwernane daran didamel dados sing akhire antara rumah satu dan rumah yang lain jajane niku benten sehingga domer tamu niku suwe-suwe monggo lan iki damelane kula dicicipi kan biasane ngaten nek ngendi kok nek wis dicicipi njur kok ajange kotor kan dadi ra kepenak njur teng dapur nyuci dhewe piringe niku sing damelaken suwe rakete seduluran niku teng mriku. Lah sakniki jajan do damel piyambak kabeh napa tumbas piyambak kabeh sehingga cacah cilik saiki wis ora ngarep-arep jajan tapi ngarep-arep duite. Misalnya duit langsung klepat lungo nunggu tuku kuota terus main game-gaman ilang rakete sederean niku teng mriku ngaten sakniki. Nah harusnya leres Pak Sujono kalau semantan menika Pak Lurah mimbali kula niku sampe ngurip-urip budaya ontone wayang gede banget niku sing kula nggone ceramah persis nun sewu tengene tutuke lambene ogoh-ogoh utak sikengetan niku jan saking kendele Pak Lurah niku wis ora mungkin ora udan ora mungkin udan ngaten sampe niku panggung ora payon-payonan blas-blasan berarti mandi banget jadi sebelumnya ada Mbak Rara pawang hujan mriki sono pawang udan dhisik alhamdulillah luar biasa niku mergo percaya kali Gusti Allah diparingi keselamatan waras selamat rahmat kabeh Allahumma. Bu Ibu mula tenggene kitab Al-Adab halaman 78 karya Imam Al-Bukhari Kanjeng Nabi ngendikaaken tenggene hadis mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu sing iman kali Gusti Allah iman karo dina akhir maka hendaklah senang memuliakan tamunya. Nek pancen lenggah kok kurang mantep ya Bu. Mergo napa sinom biasa peticilan kula. Nek lenggah niku ya mula wegi mawon. Bu. Kula badhe tanglet jenengan sering kerawuhan tamu napa mboten? Alhamdulillah niku tamu harian napa tamu bulanan? Tamu harian. Wonten niku tamu harian. Oh, tamu kreditan lagi utang. Modele piyai Bandungan sing do kadhawu utang muga-muga ndang enggalo nyarutang. Diparingi rejeki sing murah sing barokah. Sering kerawuhan tamu niki onten doanya Nabi Ibrahim alaihissalam sampai diabadikan tenggene Al-Qur'an. Sampun dados kebiasane Nabi Ibrahim ketika badhe berdoa atau mendoakan orang lain pasti diawali dengan mendoakan kedua orang tuanya. Sampai teng Al-Qur'an dijelasaken doa Nabi Ibrahim, Rabbighfirli waliwalidayya waliman takhala baiti mu'minan wal mu'minina wal mu'minati wala tazidid dzalimin illa tabarro. Niku doa kangge nerima tamu lan kangge nolak bala. Artinya Rabbi firli wali walidayya ya Allah ampurani dosa bapak ibune kula. Waliman takhala baiti mu'minan
lan wong-wong mukmin sing manjing mlebet tenggene omahe kula. Masya Allah, sampai wong sing mlebet tenggene daleme Nabi Ibrahim, wong sing mertamu niku didongaaken. Wal mukminina wal mukminati, lan tulung ampura dosane mukmin lanang mukmin wedok. Wala tasiddid zalimin illa tabarra. Lan umpama ana wong zalim kok mlebet omahe kula, jangan berikan tambah apapun kecuali kehancuran, kebinasaan. Na'udzubillahi min. Niku ndonga kangge ngucapaken terima kasih kali mertak wong do mertamu teng daleme njenengan. Dan yang kedua adalah doa tolak bala umpama ana wong zalim alias wong de niat ala mlebet teng daleme njenengan wis didongaaken nggih menika ndak ada tambah apapun, hanya ada kehancuran. Na'udzubillahi min. Maka yang namanya mertamu ana ngilmune, sing ditamoni ana ngilmune. Bulan Syawal niku sakjane kita niki belajar. Belajar bagaimana kita bersosial di masyarakat. Terkadang ya maaf, panci nek lebaran sak niki wis gampang onten HP, mengucapkan minal aidin wal faizin lewate HP. Ya memang boleh-boleh saja, tapi ya kurang afdol hanya sekedar lisan, apalagi anu bahasane apabila lisan dan warna-warna digawe puisi ngono kuwi, apa maning wis copy paste. Niku kan gak dari hati berarti. Dari hati niku ketika tindak tenggene daleme masing-masing mulo gede syukure. Sakniki kita wis salam bekti wis kaya tahun-tahun sakderenge sebelum corona, kita sudah silaturahmi wis kaya biasa alhamdulillah. Walaupun hari ini begitu luar biasa Forkom pincangnya tetap memberikan contoh yang baik. Walaupun sudah nol kasus di daerah Bandungan masalah corona, tapi beliau tetap waspada, ngagem masker, jaga jarak semeter-semeter. Pun boten nonton sing ngagem masker niki, namung setunggal kali saged diitung niki. Ya sinoso ngaten, jangan menyepelekan nggih Bu nggih. Tetep waspada kan perlu. Mula wektal kula wingi 2020 awal corona di Indonesia, kula pun lockdown 4 wulan gak ngaji babar blas, longko pemasukan aku Bu. Tapi kan kita orang beriman, di balik musibah pasti wonten hikmah. Hikmahe napa? Iso kumpul keluarga, salat jamaah ning omah, ngaji ning omah. Akhire kula 4 wulan salat jamaah ning omah wis, aktivitas ning omah wis. Ki 4 wulan ngopo ya plompang, plompong. Akhire kula njur inisiatif bertani Bu. Kula nandur cabe, nandur terong, nandur oyong, sampai kula nandur pare sekilo pahit kabeh Bu. Tesih niko witeteng wingking nek jenengan badhe mriksani mbok dikira kula crita ngapusi. Mula aku wis biasa dipepanasen ngeten niki ya ora kaget aku. Ya ben sore kula nyirami lombokan. Sampai-sampai bapak kula njur inisiatif, ayo mumpuni tuku bibit klengkeng. Tapi lewat online 15 wit ditumbas teng bapak kula online njur ditanem. Dari 15 wit kula tandur, ya Allah. Nganti 2022 ora ana sing ngawen. Mboten-mboten sing woh Bu. Aku batin ki apa salah nandur? Apa kurang obat lemune? Njur akhire Pak Lurah kula niku langsung pikantuk undangan vaksin booster yang ketiga. Mriki impun sami vaksin ping pinten? Ping kalih. Wonten sing ping 3. Buanter temen. Wong aku juga nembe ping kalih arep ping 3 aku ora wani Bu. Ora wani niku disuntik nang bolongan kuwi ora kuwe. Nang bolongan niku mboten niku. Disuntik akhirnya kula mangke Pak tak nunggu setelah 6 bulan dulu. Terus nggih rencana wonten kula vaksin sing ketiga, tapi kula matur nunggu rumiyin. Wis ora usah nunggu mumpuni mengko disit Pak, nambe disuntik vaksin ping kali. Lah mriki wonten sing pun ping 3.
Masya Allah, mesti gara-gara PLT karo PKH. Ya paham. Nggih, bakaku badhe tindakku, nggih, Mbah. Ah, maca sinten, Mbah? Oh ya. Apa tenderek teng wingking musala? Ngapunten dipun paringi margi rumi. Pernah aku mangkat ya wis pipis. Ngadeg sedelo kepingin pipis meneh. Aloh ya Karim, ada satu guyu aku gawe dalan niki, gawe dalan. Ngapunten nggih Mbah. Aku karo wong toki sembarangan. Sewu ngapunten ya Allah. Nggih leres niki badhe teng wingking nggih. Anje semangga Mbah. Pangapunten niki. Kita ibu-ibu lenggahe wonten teras rambine musala Baitul Muttaqin. Amargi teng sak lebete menika ya ngangge adab antuke lungguh dados ibu-ibu ngersakaken lenggah wonten ing teras serambi musala Baitul Muttaqin. Sumangga wonten malih niki sing badhe lewat napa mboten. Iklane warna-warna. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ki bahas apa kuyo ya kelengkeng. 15 fit ditandur. Ternyata kula vaksin booster diundang kali puskesmas nginjang mali pak nunggu 6 bulan. Akhirnya njur kula pikantuk suntik vaksin booster. Ora vaksin cing tak booster ki kelengkengi kula. Tak booster kabeh niku Pak Lurah, Pak Camat. Bareng tak booster kelengkengi kula dari 15 fit. Rolas fit Masya Allah rendel banget Bu. Dari rolas fit rendel sangat wae. Langsung tak tebas no payu 1.500.000. Harusnya Pak Camat, saya itu mendapatkan Kalpataru, mendapatkan piagam penghargaan, piala minimal. Soalnya mampu memanfaatkan waktu keplampang pelompongan waktu lockdown. Harusnya saya karena inisiatif dan kreatif niku dapat piagam penghargaan. Tapi ora popo lah wis payu 1.500.000. Ora aweh. Kan 15 wit, sing 12 wit sing tak tebasno. Sing 3 wit niku khusus mbok ana kampret ndase ireng. Sing izin ataupun ndak izin sudah saya siapkan 3 wit menika. Dados kadang wonten ibu-ibu nganter putane ngaji niku njur ngepet nyatil jane ora nanak kula ora nanak bapak ibune kula namung teng sebelah wit aku njaluk ya Pak Karwan bapak kula jeneng Arwan padahal bapak kula mboten teng mriku ning mung izin tok kelihatan soal teng CCTV niku kula nyuwun kelangkenge nggih Pak Karwan padahal bapak kula mboten teng mriku dijateng dheweke nggih. Saya sudah menyiapkan 3 pohon yang khusus untuk catil mencatil. Baik yang izin ataupun yang tidak izin sudah saya ikhlaskan. Lho niki ya juga namanya derek ilmu ne Kanjeng Nabi. Mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dino akhir, maka hendaklah senang memuliakan tetangga. Dadi tonggo niku yo jenengan kudu paham, tetangga adalah saudara kita yang paling utama. Jenengan cocok nggih monggo mboten nggih mboten apa-apa. Tapi menurut saya tetangga adalah saudara yang paling utama sebab wonten napa-napa mesti sing tulung pertama kita tanggane. Laras? Betul? Jenengan sakit sing tilik sapa? Tanggane. Jenengan hajatan sing dadi rewang sapa? Tanggane. Jenengan hajatan sing kondangan sapa? Tanggane. Na'udzubillah min dzalik tsumma na'udzubillah min dzalik umay kebakaran. Sing tulung pertama sinten? Tanggane. Kula ngertos dulure jenengan kata tapi kan padha ning Kalimantan. Kula pirsa kakang jenengan dokter tapi kan ning Jakarta.
Na'udzubillah min zalik, umay kebakaran apa ngenteni kakange bali saka Jakarta. Tekan kene entek bersih. Mula jangan sampai kita menyepelekan tetangga, karena tetangga niku saudara kita yang paling utama. Siapa tetangga kita? Islam ngatur. Tetangga kita 40 rumah di depan rumah kita, 40 rumah di belakang rumah kita, 40 rumah di sebelah kanan kiri rumah Anda, itu tetangga panjenengan. Jenengan masak sayur enak, harumnya kecium oleh tetangga sebelah Yusartina. Maka Anda kena diskualifikasi untuk memperbanyak kuahnya. Kuah cara mriki napa? Dudoh. Masak sayur enak, maka wajib diperbanyak dudahnya, duduhnya. Maaf, mumpun lagi merongos-merongos. Kon ngomong cang-cang, kon ngomong duduh. Diperbanyak kuahnya, supaya apa? Tetangga kerasan kabeh. Bu, masak apa? Ki anak wedok e kula lagi belajar masak. Tapi ngapunten ngene iki mung duduhe tok. Jenengan ngendikane duduhe tok jebule isine daging kabeh. Niku bertetangga tetap dijogo andap asor tawaduknya, harus saling menjaga rasa. Sampai-sampai de talang-talang banyu. Talangnya tenggene gendengnya sampean, tapi ini udan banyu nyemborot tari nggone terase tanggane. Ramai diperintah, talangnya banyu didandani. Pengertian dong. The wit-wit pelem, oyote nggone tanahnya sampean. Tapi kok ternyata godongnya pelem sampe ngeyombyo karing terase tonggo. Ramai diperintah, wit pelem ditutui. Pengertian dong. Jenengan pas lagi jawa udan banyune ring terase tonggo, ternyata dadosaken tonggone umahe banjir sebab banyu sokong gini dalem jenengan. Orang mau diperintah yun jenengan gawe seloan. Pengertian dong. Jenengan dewit-wit sawo oyutin nenggone tanahe sampean, tapi sawone mentolok gede wae akeh. Ora keteng sedidik tanggane kon melu nyicipi. Pengertian. Jenengan hajatan tonggo celak usane tukang layus, tukang tarub. Ya tarub tonggo sing dinggo nggae hajatan jenengan. Pengertian. Jenengan lagi bangun omah. Tonggo celak pegawaiannya dados kuli, dados tukang. Orang mau diperintah, yo tonggo celak sing kon nyambet gawe omahe sampean. Pengertian. Ibu jawablah mumpuni, biar tanggane arep kon kerjane omahe aku. Wong kerjane be hasile potal patel. Gak karu-karuan kon tinggo. Jenengan sing cerdas, tukangnya yang ahli dari luar daerah, tapi kuline tanggane jenengan tetep kan derek kerja tanggane dalem jenengan. Dalam rangka apa? Menjaga nama baik Anda, yang kedua menjaga nama baik masyarakat di dalam bertetangga. Walaupun orang kita dadi kuli, dadi tukang aduk, tetep dipungge dipunagem tanggane bangun omahe jenengan. Sing dadi bojone kuline sing pengertian. Mau sing lanang lagi kerja neng omah perek, anaknya jangan tumbil ngintil. Bapak kerja anaknya ngintil. Lamun sing degawean iso nyukupi daharan pacitan, mau ngawe daharane bebas-pasan anaknya melu. Lo lagi mboten cerita tiang mriki sanes tiang gen kula. Nene iki hanya cerita tenggene bermasyarakat, kita bersosial dengan baik, memuliakan tetangga, karena jangan sampai nyepeleke tonggo celak. Wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja nyepelekno barang sepele, karena bisa jadi Allah
mengangkat derajat kita dari hal yang sepele. Tenggo celak katone sepele, maaf wong ora duwe umpama. Tapi sewaktu-waktu kita butuh. Ya apa kita mati mangkat dek teng kuburan kan mboten. Sing gawe luangan kubur kan mboten mungkin Pak Camat, Pak Kapolsek. Walaupun titelnya dhuwur, pangkate dhuwur. Sing gawe luangan ya mesti malah non sing biasane rata-rata wong ora duwe. Nggih mboten. Aja nyepelekno barang sepele. Waun niku jenengan kursi-kursi tiker plastik dilungguh teng jenengan mergo panas malah nggo payungan tikere. Lah nggih, wau kan ketinggal sepele nggih. Wong dilungguh sampe dibokongi. Tapi barang tambah siang tambah panas, dipun pundut ditarik malah nggo payungan. Nggih mboten. Wajahnya pelek no barang sepele karena bisa jadi Allah mengangkat derajat kita dari hal yang sepele. Memuliakan tetangga derek kali Kanjeng Nabi, memuliakan tamu silakan. Lagi bahas tamu durung rampung. Bu, assalamualaikum. Siap dalam, siap rumah niku enggak harus mewah, yang penting rapi. Bulan Syawal niki disiapaken wong arep krawuhan tamu kathah sanak sederek, terutama niku sing penting kamar mandi. Wong arep krawuhan tamu kathah yo tebi-tebi, walaupun kamar mandinya masih terbuat dari gedhek, yang penting rajin. Jangan sampai maaf sempak bolong pating crantel, utang lengene pedot pating serumpel. Wulan Syawal arep ana tamu kathah lebokno ning kamar, anak wedok dhewe ngerti. Nduk, biasane kowe ning kamar wae. Nek ana tamu budhe padha teko ya metu saka kamar, salaman ngobrol. Lah wegah, Mak. Ben salaman karo budhe mesti takoni kapan nduk mbojo ngono. Sakit hati aku. Umpama lagi cerita anak wedok diparingi pengaran, yo gak popo dek, jeneng wong tua niku takon pasti ujung-ujungin dongake. Yo sing sabar sak wetara, jenenge wong penasaran yo takone warna-warna. Oh ngaten Mak, bajune dijogo, biasanya kowe ning omah mung trimo nganggo rok mini rok pacet, blekan mburi nyrempet silit mburi, blekan ngarep nyrempet silit ngarep. Arep ana tamu akeh Syawal nganggo baju sing sopan diparingi pirsa. Apakah tamu boleh nginep? Boleh. Tamu nginep maksimal berapa hari? 3 hari. Dados tamu memang boleh nginep. Tapi nginep niku batasannya 3 hari. Lebih dari 3 hari bukan nginep niku tapi numpang urip. Sebegitu indah agama kita ngatur sedetail itu, Bu. Sampai-sampai jenengan badhe nginep tenggene sanak sederek, niatnya nginepnya tidak hanya 3 hari, tapi katakanlah seminggu. Nek arep niate nginep seminggu, yo nggawa beras dhewe. Ngrepoti. Loh, niku syarat aturannya begitu, Bu, ya Allah. Indahnya agama kita. Tapi kalau nginepnya 3 hari, ya niku tanggung jawabnya Sohibul Bait. Kudu memang nyuguh kanthi sae. Hari pertama tamu disuguhkan masakno daging sapi 2,5 kilo. Sampai untune selilit tok. Hari kedua masakaken iwak bandeng. Hari ketiga cukup nyayur bening goreng tempe nyambel terasi. Loh, kok lama-lama turun pangkat nggih. Ben tamune ngerti wis 3 dina wayahe padha bali. Masya Allah niku indahnya Islam. Ngurak tamu ono ilmune. Yang terpenting lagi, kita Sohibul Bait, Bu, kerawuhan tamu. Jangan sampai menawarkan 2 pilihan. Contoh 2 pilihan iki ngeten. Tume tonggo celak, kang arep kopi apa teh? Menurut Kanjeng Nabi itu tidak etis. Duwene nopo sandingaken? Ya kula-kula dhewe nek ditawani
Badete napa kopi bingung banget bu tak jawab jus melon campur susu mawon. Kan malah repot. Malah pernah kula niku ditawani yo karo panitiane sanes teng mriki. Lah ditawani ngeten, mumpuni badhe ngunjuk napa mboten. Lah ditawani kok badhe ngunjuk napa mboten. Ya kan mumet kula. Ibarate bahasa cetane ngeten, mumpuni arep nginum apa ora? Kan mumet kula. Tak jawab nginum. Mbok dikira kiai celamitan. Arep ora nginum ceramahe nganti jam 2 sore. Dalam jenazah niki namani. Makasih. Niki nembe ngamek tok ya Allah siji loro telu malah niki ora mawi dadak ditawarkan beberapa pilihan. Wis padhe milih napa pun nonton. Memang begini adabnya seperti itu. Umpamane tamune kok rawuh jenengan kerawan tamu. Jenengan iku duweke napa? Ya dipun paringi. Paringi teh lah umume teng Indonesia. Kok teh gak diunjuk-unjuk? Kok tamune ngapa ngop? Oh berarti njaluk kopi. Terus orang usah mawi dadak ditawani. Dari gelagatnya saja kopi nempun, teh nempun. Kok mboten nonton sing diunjukku? Berarti gak minum manis. Wedang putih sing disanding no. Lah wedang putih kok ra diunjuk-unjuk? Oh mungkin lagi poso. Mungkin poso mengkodok puasa Ramadan nyarutang. Kita ndak bisa memaksa untuk dibatalkan puasane. Dato sak pengertiane panjenengan, jangan sampai menawarkan dua pilihan. Duwe enopo silahkan disandingaken. Lajeng ya namanya tamu wis dipun paringi suguhan kok tamu kondur. Kita sebagai sahibul bait nganter tamu minimal 7 langkah dari pintu panjenengan. Niku aturannya tenggene kitab dijelasaken ngaten. Ketika kok sahibul bait nganter tamunya minimal 7 langkah saking pintu dengan ramah sumeh antuke nganteraken kondur dugi 7 langkah dari pintu jenengan, maka dalam 1 hari sing duwe omah dosane diampura karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Dadi kerawan tamu, tamu niku pancen gawa rahmat. Mula tamu pun mertamu ya ana ilmune. Ono adabe pertama mertamu niku kudu pirsa wektu maghrib maghrib mertamu ngendong dolan suki suk nembung utang isuk ternyata railok pamali nembung utang tengene kitab dijelasaken waya enjing kok ngeluh babagan duniawi. Ngeluh babagan duniawi nggih contoh ngeten pertama. Bapak awet duit kok mung 150. Ora ngerti apa, Pak? Saiki bocah sekolah njaluk bayaran sepatu tas padha bodol barangan, akara kondangan durung ana sing nggo agan. Listrik store arisan yo durung ana agane. Sampai aku kondangan isin celak bedak kincung tong kapes sinal kiceng tak rafiani. Awet duit mau isuk kok mung 150. Wis laku tak nembung utang tanggane Bu Sartina. Akhirnya nembung utang isuk-isuk. Wis liwate lawang buri. Ketayapan lewat wetan ngomah. Orang mlebet lewat lawang mung nyelongok ning gene jendela. Nek bisik-bisik matur, "Yo tolong aku diutangi ngarah 100 yo yo." Engko sore aku arep adol lentok. Entoe payu langsung tak sarutang tapi tolong aja ngerti bojoku yoyo. Niku yang namanya ngeluh wayah isuk babagan duniawi justru piyayi menika sing ngeluh babagan duniawi rezekine malah sempit. Rezekine malah seret. Mulane arep nembung utang aja isuk-isuk. Ngenteni srengenge rada penter. Yo jam 10 maring anah lah. Wayah isuk niku wayah nyambut gawe usaha golek ngilmu wayah mangkat ikhtiar dengan semangat. Tapi kok malah ngeluh?
ngalu Allah masalah babagan duniawi malah menungso kuwi rezekine sempit. Na'udzubillahi min mertamu aja waya-waya maghrib cara Cilacap waya maghrib niku ya sendek kala cara mriki napa nggih sandek sandek kala cara Cilacap sendek kala mriki sandek kala. Oh ya bener jane ya padha sih wong Cilacap nek ngomong belakangnya pake A mriki pake U. Pantesan Cilacap ora ono sing mangan sego. Nggih mangane sega. Cilacap niku nek masak ya ora karo lenga. Nggih kare lenga. Cilacap niku gak ono londo. Wontene landa. Nek mau gawe wedang kopi mon ora ngagem gula. Ngageme gula. Terus nek wong Cilacap nek ngomong belakangnya pake A sini pake pantesan cara Cilacap kentang cara mriki kentong. Kentangi wong kene atos-atos ya Bu. Sande kala dados mertamu niku jangan sampai barengi sande kala sepindah jenabi ngendikaaken sande kala adalah pergantian hari. Tenggene Islam pergantian hari itu bukan jam 00.00 tapi wayah asar sampai maghrib niku namanya perpindahan hari diwastani sandekolo cara piyayi Jawa metune jin iblis setan. Mula nek teng dalem wayah maghrib jendela pintu kabeh ditutup daharan kok tesih dereng ditutup maka dilebetaken tudung saji. Mangkok kok tesi melumahkan dikurepaken. Salin apa? Setan niku paling seneng manggen teng daerah kosong, kotor, tur peteng. Mula wong kok kelayaban wayah sandekolo gampang ketempelan setan. Karena setan paling seneng nempel teng bagian kosong apa meleh pikiran kosong, gampang ketempelan setan. Mula nek wayah maghrib pamali ora ilok jenengan tindakan umpamane kok mertanggung mampir tanggane masjid rumiyin mampir tanggane rest area apa meleh nggawa putra alit ora ilok sangat niku. Mung jaman sengin kan teng sesepuh boten dijelasaken mung bahasane ora ilok tok ngaten niku padahal niku ingkang ngendikaaken Kanjeng Nabi kana waya maghrib nganti tekan Isa diwastani waktu mustajabah untuk beribadah. Maghrib ke Isa niku gantine sholat tahajud qiyamul lail. Walaupun tetep jenengan wayah dalu wayah wengi sholat tahajud kangge qiyamul lail, tapi tetep maghrib niku tekan Isa diwastani waktu mustajabah untuk berdoa karena gantine qiyamul lail. Niku kangge mengantisipasi mbok niat qiyamul lail sholat tahajud wengi kok kebablasan tekan isuk ngaten. Maka wis diganti ketika maghrib sampai Isa menika wau. Masya Allah. Mula kok ana ibu fatayat, ana muslimat, waya maghrib tekan Isa kok WhatsApp tesih online, iki ketara iki orang ibadah. Ketara niku. Karena maghrib ke Isa niku Masya Allah waktu mustajabah nggo ganti qiyamul lail. Maka mertamu cu sampai waya sandekolo. Mampir dhisik umpamane niat mertamu wayah bengi, jangan barengi maghrib nganti tekan Isa. Mampir dulu lah ke rest area utawi masjid, mangke bar Isa nembe jangan lanjutaken tindak tenggene tujuanipun. Mertamu niku saling gawa nama daerah. Mertamu niku membawa nama baik daerah asal. Contoh Magelang niku plate pake AA napa nggih ngajeng. Aa wingkinge daerah Bandungan wingkinge napa Pak Kapolsek? Hey, nah, niki wis ketara. Dari platnya saja kok Aa berarti Karsidenan Kedu, basa mbiyen ngoten kula pahami. Nek Cilacap ndereke Karsidenan Banyumas. Nek Karsidenan Banyumas rata-rata platnya niku wingkinge R. Mriki Karsidenan Kedu belak depannya pakai huruf AA.
mboten-mboten. Heeh. Sewe Pak Kapolsek. Anu bocah saru aku. Lah penak aku ket mau goyonan. Ngapunten nggih Pak Kapolsek. Dadi ra kepenak aku lah. Shalawat Nabi Muhammad. Wis ketara dari platnya. Masyaallah non sewu. Camat Pak Kapolsek, Pak Daramil, Pak Lurah, Mbah Kiai, Bapak Ibu Sedoyo, keberkahan kula niku gubuge kula saben dinten niku krawuhan tamu. Mobile masyaallah ya motore pirang-pirang sampai parkir tenggene pinggir mergi tenggene daleme terase tangga sekitar Bu. Mula akhirnya kula nggih kali belajar, tamu niku membawa nama daerah asalnya. Nggih kangge pelajaran kula piyambak. Mula nek jenengan kok mertamu hanya sekedar badhe niat ketemu kula umpamine. Tapi kan mobile mandhap tenggene terase tanggane kula. Sak mandhape niku tanggane kula mah biasa wong kula nggih pun nyuwun izin lan nyuwun pangapunten. Tapi sedawane badhe tindak gubuge kula kepanggih kali tanggane kula. Kok sampai maaf umpama nih jenengan boten senyum, boten mantuk manggut, blas ora gelem takon, kan tanggane kula batin. Wonge sapa iku ya? Ketemu menungso kok ora gelem nyapa. Wong ndi sih kae bareng diteleng plate AA burine BU wong Bandungan. Akhirnya kesimpulannya jebule wong Bandungan Magelang kuwi wonge padha seneng merengut. Padahal ra kabeh wong Magelang kados niku mboten kabeh piyayi Bandungan seneng merengut. Mung gara-gara satu oknum metu mobil ketemu tanggane kula ra gelem takon dikirane wong Magelang merengutan kabeh. Jebule pun nggih mboten biasa merengut niku tiange. Muka leresan tebi Bandungan dugi Cilacap tenggen kulo gara-gara ne panjenengan perjalanan tebi mabuk setelah jeruk ke mobil mandap mabuk ketemu merengut pikilah kenging nopo buniku mertamu tenggeni sinten kemawon. Kita membawa daerah asal kita, membawa nama baik kota kita, maka minimal yo manggut senyum Pak. Ngapunten nggih kula nitip gledhegane kula. Anu badhe sekedhap niku tenggene mumpuni umpamane niki. Teng pundi kemawon begitu? Karena kita mesti arep dadi gawene tiyang sanes. Maka daerah asal sangat mempengaruhi. Mula tapi rata-rata Magelang niku yo akhlake sae kabeh. Niki hanya sekedar nggih gambaran. Tamu tenggen kula sae kabeh mboten wonten sing mboten sae. Napa malih niat badhe nglamar ngaji. Lamar ngaji dudung lamar mumpuni. Niat nglamar ngaji. Dados akhire kula belajar dengan tamu-tamu sing sami rawuh tenggen kula. Masyaallah. Kula nek kepanggih kali masyarakat piyayi Magelang sing tindak gubuge kula. Piyayi sepuh mawon rapi-rapi, sangat ora ana wong Magelang ora kuplukan. Kuplukan kabeh. Lagi belajar malih, teng mriki rapi sangat pengawasane Pak Kapolsek saya kuwi Pak Daramil. Motor niku ditata rapi sampai kula heran. Motor kok ditata rapi sangat iku. Lah niki piyayi-piyayi niki walaupun lungguhe praktis bokonge nglemprak sikile atis. Atis apa panas nih? Oh niki tertata rapi. Dari bahasanya, tindak lakunya malah justru akhlake kula umpamane kok ana saene. Justru kalau niku belajar saking jamaah sing kula panggih tiap dinten. Setiap daerah kula pelajari masing-masing critane. Contoh Cilacap wonten TG, mriki nggih mboten wonten TG. Pirsa TG mboten? TG niku sayur bening, sayur sop. Cara nggih kula niku TG. Mula nek blonjo teng warung cara Cilacap, "Mana Dek tuku TG-an?" Nek tuku tegian berarti tuku bahan-bahane sayur bening, sayur sop. Niku diwastani tege.
nek tenggen kula. Akhire kula nggih belajar mriki nggih mboten nonton TG. Sayur sop-sopan. Sop sopan. Sope mriki ya sopan niku. Ya Allah. Dari sopnya saja sopan apa mali sing damel. Masyaallah sop sopan. Mertamu nggawa nama asal daerahnya. Dan yang kedua, mertamu nek wis ngerti waktu, jangan sampai mertamu ting pundi kemawon langsung slanam slunum sampai nglongok-longok ngintip-ngintip walaupun tonggo celak. Railok. Kok sampai tonggo celak ngintip-ngintip? Bu Sartina lemari ini anyar. Sampai meriksa ning ngaten. Lemari yo please turang. Nanti meriksa ning ngaten. Itu dihukumi ghozob nyolong. Niku wis hukume nyolong niku. Karena dereng dipersilahkan belum diparingi wekdal untuk masuk kok wis ngintip-ngintip. Niku diwastani termasuk nyolong alias mencuri. Dados dugi teng daleme sinten kemawon ngucap salam sing banter. Assalamualaikum. Memberi salam kan hukumnya sunnah, jawab hukumnya wajib. Tapi kok dugi tenggene daleme tiang sanis wis ngucap salam berulang kali kok tetep gak ono sing jawab. Maka sing maringi uluk salam ganjarane gedene podo karo sing jawab salam. Walaupun mboten nonton sing jawab ini tetep assalamualaikum assalamualaikum. Kan akhirnya tonggo celak merek. Pak, niku Bu Sartina ya keten niku mboten teng dalem. Biasane tenggene pasar umpamine. Nggih sampun monggo pinarak monggo tenggene gubuke kula rumiyin. Iki sekedhap malih Bu Sartina kondur umpamine. Berarti kan tetep butuh karo tangga celake. Teng daleme piyambak pun habis bepergian jauh wajib ngucap salam sing banter. Nikulah adat kita punya rumah dan mertamu tenggene tiyang sanes. Syawal ini kita belajar. Alhamdulillah kepaduk. Nggih, wis kepaduk berarti niki tanda alarm ngajine wis cukup. Jam pinten? Jam pinten? Jam? Songo. Jam songo? Jam mati tinggo. Jam rolas kurang seperempat. Ngapunten sangat niki karena sepindah kita kondisional panas luar biasa. Kepanasan ra keteman senek nggih Bu nggih. Ngapunten nggih. Jenengan kepanasan Bu. Kula kepanasan mboten napa-napa soalnya kurang nampani amplop. Bintang kali jenengan. Dados niki ampun kedangon antuke ngaos. Saking mriki kula tesih pindah malih teng Magelang, makin dalu teng Grobogan. Grobogan Semarang mereka Purwodadi. Dados kula niki sudah 2 hari belum pulang ke rumah. Lagi mengembara. Dados mengembara wingi sedinten kula khusus teng Pemalang. Pagi moga sonten kecamatan Randudongkal dalune Ulu Jami. Lo mau dalu nyipeng tilem tenggene Magelang mriki ning ora kewenangan sampean. Diam-diam ben iso turu. Tilem sekedap teng Magelang mriki njur langsung pindah mriki mangke tes teng Magelang dalune tenggene Grobogan. Dados dipun bagi-bagi wektale hari ini dalem ngucapaken aku panuwun dumateng rencang panitia, ugi dumateng Forkom Pincap, Bapak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, khusus Pak Lurah yang sampun memberikan izin pengasahan dinten menika lan para rama kiai para sesepuh yang sampun paring iti pangestu wonten pengasahan dinten menika. Ki kerasa kresek mau darap enyang di pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Ampun kontur ampun cekar umiin awit sepindah make doa badhe dipun imami kalian Bapak Kiai. Kula mboten wonten mimpin doa dan sewu saking Pak Kiai ingkang mimpin doa
kangge tabarukan dalem santri kalian para masayikh wonten ing tlatah Bandungan menika. Sepira mali matur sembah suwun sanget dumateng pihak terkait Perkom Pincang Bandungan, Bapak Kepala Desa, astoyo warga masyarakat wonten ing Beren Kidul lan warga masyarakat sekitar. Mudah-mudahan kita dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, saged husnul khatimah pungkasane. Mosun tertib kemawon, ora usah panjenengan umpel-umpelan. Inti untuk saling waspada. Ngaten nggih, waspada barang bawaan Anda dijogo masing-masing. Kendangan sadar kondure, mugi-mugi sak bibare doan jan kondure ulih cumito tolir kali saking sami kula menapa. Saking kalau sedaya kalepatan kimpapunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tipun imami kalian popoki, semoga sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.